Umurnya tinggal lagi. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, guys. Ini aku agak flu dikit, flu ki pilek, guys. Ora batuk ya, pilek. Iki aku nyalon di rumah sendiri bersama Mbak Opi Wijaya. Aduh, Wijaya syuting. Piye lo? Ini Mbak Opi ini punya salon di Saradan itu loh, yang dulu tak nggo syuting, sing channelku sing biyen sing dipek wong lho, guys. Gak apa-apa, ikhlas. Sing delok yo renek kok, syukur. Masalahe wis terus channel wong kok dinggo. Sekarang masih subscribe 40.000 sing delok ora enek yo kisinan. Oke, Mbak Opi ini baru step pertama ya, Mbak Opi. Iya. Ini pakai apa, Mbak Opi? Anu niki. Pakai L'Oreal. Coba didudehkan. L'Oreal. Oke. L'Oreal itu yang bagus sih. Mahal, guys. Mahal dong. Mahal dong. Mbak Manara kalau gak mahal rambutnya gak iso nemplek. Eman-eman, guys. Golek pomo semoten sing murah-murah kuwi eman-eman mending golek sing mahal. Nek nggo mbakne sing 50.000. Ya apik sih dadine, cuma kan apa ki jenenge si apian L'Oreal. Oke. Salonmu ki ning ndi, Mbak, nggone, Mbak? Lokasine. Timur SMPN 1 Saradan. Timur SMPN 1 Saradan. Oh, iki juga melok ngerias aku iki, guys. Dan juga apa iso eyelash juga. Eyelash juga. Home care ya. Home care ki moro ning omah. Panggilan Panggilan dia. panggilan. Amin. Aja toh. Lho, kowe dhewe kok sing muni. Maksudnya nyalon lho, guys. Nyalon, guys. Ngono. Oke, guys, tak tutup nih sik. Suara kula adik glorok koyo lanang malihan. Badan wedak. Halo, guys, Ki Kramas. Salon jengking iki. Warnanya pudar. Kamu tak gatel ya? Biasanya rambutku langsung terotot. Lah kayak dolan sama bisa terotot. Aduh, tuh ada nak kukur. Salon dengan hair dryer alami. Loh, hair dryer sak meneh gedine, guys. Beh. Aku golek hair dryer ora petok marahe. Enak banget tapi ketok ya, gurung ya. Mbak Manohara wajahnya glowing pakai apa yuk? Diomongi akan pakai Natasha skincare. Zaitun. Emang kita pakai air aja bisa glowing. Nah enek kadasen kuwi. Nek air zam-zam ya malah apik. Lah ning kene kok enek air zam-zam. Ora enek. Lah nek banyu tok ya kadasen kuwi raup terus. Nek banyu kali.
Soalnya nanti dawa rambutku wisan. Dulu isan ya. Masa dawa? Wow, dawa guys. Aturan toh. Oke guys, iki terus dicatok guys. Kayak apa mbak jadi nih mbak? Bagus banget guys. Asli lembut. Langsung pirang. Warnanya kelihatan. Warnanya langsung kelihatan banget guys. Oke. Lihatlah. Cantik. Hei. Kal, sayur sayur. Ya. Ya. Gak krungu to. Saya tuh kurang saiki lho. Emang ngono. Wes, ben ngono sih. Nyanyi wis. Lek. Piye? Ya. Yang. Nya kilo jeruk. Kilo jeruknya tak tebas nih. Aku mau karo belanja. Saya met. Yo, pera kanggo terus diler ngono kuwi tibaknya. Amit tangan kiri Amit ya. Oke. Belanja nggone Yula Semika lho. Oh, nyesane jek nom-nom kok jaluk. Lah guys, ini baru pertama, baru step awal, udah cantik loh. Loh, ya tah. Ulala, gak iso nyuting gurih guys. Tokere gak iso guys. Loh. Loh, ngene iki guys dadine. Iki tak semir dhewe guys rambutku. Ngene iki dadine lembut banget. Ngene iki lho guys dadine. Apik ya guys. Oke, langsung step kedua. Ben luweh mantul guys. Tak catok neh guys, tak catok dhewe neh. Gitu biar tambah lembut lagi. Loh. Tambah ketak kliwir. Mantul kan? Ben kayak kalau nganu kayak kalau kayak bil selesai Susu portable ku ora tak nggo guys dari ini guys. Susu portable kan susu cepotan, jadi ya sak gelemku lah nggo guys. Nguk sapa neh sing WA. Guys, ini guys setelah tak catok lagi tadi ya. Oke. Nanti tinggal nunggu step kedua. Oke, teman-temanku Manuhara Lovers Indonesia Raya Merdeka. Delok guys, loh. Jadi ini apik rambutku ternyata panjang sekali. Bagus banget. Loh. Iki wis step kedua, tadi udah dikasih obat lali ora tak syuting. Dan iki dadine ngene iki. Kelihatan banget dong warnanya, bagus dong. Rambutku dasarnya tipis, seliwir-seliwir halus, disemoteng tambah. Ulala. Jian. Ya. Tinggal gue, Mbak. Inilah hasilnya, guys. Mantul. Asli indah banget ya. Kerami. Iki gak dikai vitamin kok, Des. Enggak dikasih apa-apapun nih, langsung udah. Gak dikai conditioner. Langsung.
Asli kan berkilo. Jogja. Halo guys, iki aku lanjutnya lo guys. Dipasang bulu mata jaran. Bulu mata ngisor ya. Terus ngisor. Yo sing ngisor aja mbak iki. Yo. Iku dadine kaya apa ya guys? Delok ya guys. Salah bim. Urung diapa-apane wis iya. Urung diapa-apane wis kemerocok. Ngantuk tapi aku. Loro kok kan. Sik suwi ta iki. Masih suwi to turu. Kenang jam. Sak jam. Ngeri ya tinggal lagi ya.